Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin la haula wala quwata illa billahil aliyil adim. Amma ba'di. Purwo widodo hamurwani atur ing manis luhuring pambudi mewah haruming tias. Satu mahadani kautaman sinartan dayaning kodrat murai Gusti kang moho kawoso Niskala Prabu Dita Sirna Duratama sinaput dening kaheningan. Kula narbuka mrihayuning swasana nuwun kala nuwun dumateng para pepundhen, para pinisepuh, sesepuh aji sepuh kasepuhaken pono ing pamawas lebda ing pitutur kang tuhu dat kinabekten alemu karom para alim, para ulama, para kiai tan kantun dumateng para masai ing rina pantaraning ratri sumanding widya suci Al-Qur'anil Harim ingkang datan kendhat ganya paring mulang wuruk dumateng para santri delasan kita sami ingkang hang glerek hang jelek dateng margi kautamaning gesang inggih gesang kang dumadi kang tuhu dat kinabekten. Para priagung aluhur daraing nata pangembat-pangembating praja minangka satriya-satriyaning nagari pangayemaning para klodase kang tuhu wicaksana pantes sinudarsana langkung-langkung dumateng para kadang tuwandana mudandana ingkang tansah cancut gembregut hangitasi karya mila patut sinuba sinukarta langkung dumateng para tamu kakung sumamana putri ingkang satuhu dat kalinggo murdaning akrami sawetawis monggenin kula dherekaken hangkrat budayaning ponang hanggo manung kewuju mewah puji syukur penjuk wonten ing karsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa inggih awit saking lumutering barokah saha kanikmatan ingkang sampun tumanduk dhumateng kula lan panjenengan sami katitik ing titi kaweldangan enjang ndungkap siang puniki kula lan panjenengan sedaya saged tinagdiran kempal manunggal kanthi karaharjan kamulyan sarta kebagas warasan amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Sholawat ugi salam monggo tansah kita pepetri sesarengan babar pisan kita sanjungaken dhumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita rantu syafaat saha pitulunganipun milih saking donyanipun ngantos dumugi ing dalahanipun amin ya rabbal alamin. Sinurung saking sedyaning kayun dinuga saking pertuling manah dewa biduka saking sedyaning nala awit kula kepareng cumantaka wonten ing dalem agung panjenenganipun pepundhen kula Bapak Nur Halim lan Ibu Sunarti ingkang pilenggah datang dusun Gelung Tugu Kademangan Gelung wewengkon Paron Laladan Ngawiramah kinana tepi dharmaning agesang wajibing ngasepuh kanthi ngentas pitulos hamargiya suta miwaha siwi kenyoswinipun kusemaning ayu ziyarati aini
ingkang sampun kepareng jidatu krambi kalian Mas Bagus Ardan Irul Fauzi jalutanaya saking panjenenganipun pepunden kula Bapak Muklis lan Ibu Tri Eni Minarsih Kang Mijil almarhumah Kang Mijil saking Ndawu Wates Paron Kadipaten Ngawi hadicara kawisudan wonten ing kaweldangan sang mriki kanthi nyuwun berkahipun saking sedaya para tamu mugi purwa madya wusana mugi tansah manggih rahayu wilujeng mboten wonten rubeda nirkara nirbaya nir ing sambi kala manggih ing kayuhanan amin ya rabbal alamin lan ugi kula pradata kami tegan sinarya ingkang parikedahan jeri mongko pranata hadicara ingkang tartamtu kewala kaenaraken wonten ing pawian prasaja ing siang kaweldangan puniki niki karana cunduk kalian kuncaraning bangsa ingkang lirambaran agung ing Pancasila mundi dawuh saking Iyang Bujangga ngengetaken bilih wekdal ugi sawetawis ndungkap siang kanthi menika gelaring pawiwan prasaja ing siang kaweldangan puniki daya tumuli kawiwitan hadamung saderipun keparengaken kula ngaturaken menggah ingkang sami hadamung krida makarya sesarengan kalian Ibu Pangrengga Busana Queen Wedding Organizer Kang Mijil saking wewengkon Ngrambi Jawi Wetan ugi kekantenan ugi tansah kekandenan kalian rumpik juru foto ugi wonten sawanipun saking kadang-kadang campur sari ringkes binada ugi tansah dipun abadikan langsung kalian Ngawi multimedia video syuting kita sama karya sesarengan kalian duta audio profesional sedaya berikan sami dari manghibagyo hanjaring menapa ingkang dados kajatipun saking ingkang hambagugati mugi purwa madya wusana tansah manggih rahayu wilujeng amin ya rabbal alamin mila makaten katur dhumateng sedaya para tamu sedaya dipun kanthi katuraken wilujeng rawuh wilujeng siang katuran pinarak lenggah kanthi mardu mardikaning kayun ngantos dumugi puputing hadicara keparenga kula sumene sawetawis nuwun kala nuwun yo Dening para tamu kakung Subawara Putri kang satuhu bagya mulya gelaring pawiwan prasaja ing siang kawedhan puniki kanthi nyuwun keikhlasan lahir jroning batos saking sedaya para tamu kanthi lafaz Al-Qur'anil Karim monggo tansah kita bikak sesarengan ngilah hadraniyah Al-Fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin mugi keranten barokah Al-Fatihah kula lan panjenengan sedaya gelaring pawian prasaja ing siang kawedhan puniki tansah manggih rahayu wilujeng ngantos paripurnaning gati mekaten kepareng nglajengaken lumadhening tata hadicara ingkang wus rinantam karakit dening para kalawangsa kanthi mijiling Sri Kedaton Yosratmojo temanten putri saking sasana tepas wangi mayang arum panti pambusanan lumebet manjing wonten ing sasana rinenggaya sasana pinajang ngaturi dhumateng panjenenganipun pebudian kula Bapak Nur Kalim kalian Ibu Sunarti monggo katuran tindak datang panti pambusanan Sri Kedaton Yosratmojo temanten putri kepareng hangapit mijiling Sratmojo temanten putri lumebet manjing wonten ing sasana rinenggaya sasana pinajang
Ugi ngaturi dhumateng panjenenganipun Ibu Pangrengga Busana, mbabile nyohang lulur sari rahamelas wadana mipahagati busana sampun paripurna. Sumangga daya-daya kajenggaraken temanten putri saking sasana Tembaswangi mayang arum panti pambusanan lumebet manjing wonten ing sasana Rinengga ya sasana pinajang. Mijiling Sri Kedaton Yosrat Mojo temanten putri kelamun Cinandra Panyaya sang putri kang mijil saking Pamardi putri kanthi menika tansah kabareng mijil wigaring tias. Duh piyong ban rembulan wis ngayom ing gegono kang abiyor lintangi tis-tis sonyo puspito binareng swaraning ketawang mijil wigaring tias. Nulya karoyan Hawana Teja hangangowong mawa praba. Tuh menika tejaning temanten putri nenggene Mas Ayu Ziarati Aini. Ingkang binayang kari mijil saking sasana Tembaswangi mayang arum panti pambusanan lumebet manjing wonten ing sasana Rinengga ya sasana pinajang. Pantesing busana membo busananing Prameswarinata tinon saking Mandrawa abiyor mempyor pating glebyar pating kaclor lamun katepuk ing pandam kurung ingkang angrenggani kadi kilat asesiring hamun cangkanginan denira lumaksana penganten putri membat mati luminggang ing wari melok ing madono semono gilar-gilar kadi kentara binabar sunaring netra andamar kanginan lumering sarira sinemba endahing busana akarya cingaking para ingkang samya humiyat prabdeng madani sasar wiwaha kagiat kang tumingal sang sistar pinenggi sekaring pawiwahan hangan wingani para tamu kakung sumapara putri wis kebak barhamlabar hangabeki jroning sasana pawiwahan kadihan doyong-doyong lo pancak sujining Pandapi Agung bewah bali winangun wis prapting unggian kang tinuju kawas tinggal Sri Kedaton Yosrat Mojo temanten putri sampun keparang pinarak lenggah wonten ing sasana Rinengga ya sasana pinajang kakandhi dening patah sakembaran ingkang tansah samapta Rumontun sawingkipun kadang Domas Talangpati
ugi kadang manggala ingkang poko pangasta punang obor ampe arupi daran palimastri penganten toya unjukan toya siratan slindun ingkang awarna gula klapa. Bapa dalem menika ingkang kembar humara aswan wonten ing ngarsa paduka bapa menika wujudipun daran ugi unjukanipun putra putri temanten kang den wisuda talining asmara bapa. Iya Nini. Gedhe banget panaremaning bapa ya Nini. Awit sliramu wis dadi tepa palupi labuh labet darmaning uripmu ya Nini. Injih bapa. Mula bapa percaya marang sliramu. Para ageke tampan ana Sekar Edi Mancawarna ingkang kaprasinebat kembar mayang ya Nini. Kanggo merat memalaning putra sakloro nalika den wisuda talining asmara. Injih bapa menika sampun kula tampi wujudipun Sekar Edi Mancawarna ingkang kaprasinebat kembar mayang bapa. Iya. Ing mangke mbok bilih kula keparengaken kula lumengser saking pasowanan bapa. Iya Nini, gedhe banget parane man bapa ya Nini. Aja dadi sing laring Subasita anggonmu. Dadi lakumu ya Nini. Wirapati, sedika dawuh bapa kene-kene nyangket marang pun bapa. Injih bapa menika wujudipun sedaya minangka syarat sarana jangkepipun putra putri temanten kang den wisuda talining asmara bapa. Kalajengaken srempek Mataramandi. Iya Wirapati, gedhe banget panaremaning bapa ya Wirapati. Awit sliramu wis dadi tepa palupi labuh labet darmaning uripmu ya Wirapati. Sedika dawuh bapa. Wirapati. Para ageke taman ana uga Sekar Edi Mancawarna ingkang kaprasinebat kembar mayang ya sakembaran. Kanggo berat pembalani putra sakloro nalika den wisuda talining asmara ya Wirapati. Sedika dawuh bapa. Menika sampun kula tampi wujudipun Sekar Edi Mancawarna ingkang kaprasinebat kembar mayang ya sakembaran. Keparengaken kula lumengser saking pasowanan bapa. Iya Wirapati. Aja sing laring Subasita bisa rahayu. Bisa rahayu apa kang dadi lakumu ya Wirapati. Sedika dawuh bapa. Tuk. He. Lulus raharja sekolah mijling Sri Daton Yosrat Mojo temanten putri saking sasana tepas wangi payang arum panti pambusana lumebet manje wonten ing sasana rinenggoyo sasana pinajang ugi kalaksanan kasembadan pambedoling kayu kelpu kalpataru dewa ndaru Kijaya Ndaru ingkang apupus cindhe tepus liman parijata kencana miyang debak surasa katingal haman surat Prambanyo nalika semana dadi tontonaning swarga loka mila datang nokal dadi godheng wayu jodho katelah wahyu ning bebrayan ageng kawas tingal kadang domas talampati ugi kadang manggala pusprapting wisma pasanggrahaning temanten kakung ing mangke ing aturan lumebet manjing wonten ing sak ngandhaping tarop agung kepareng nindakaken adat sakral panggih ingkang miturut catataning adat widi widana ingkang dateng dusun Gelung Tugu Kademangan Gelung Paron Kadipaten Ngawi lumebeting Sekar Cepaka Mulya Sasrena ninggih temanten kakung kalamun Cinandra Panyayah Maisa Ginerek Candranidhi. Swasana dat asri kawuryan hendahanggung memanuhara Prabu lan Prabowo wonten ing dalem agung panjenenganipun pepundhen kula Bapa Nur Kalim seklan Ibu Sunarti kang pilenggah dhateng Gelung Tugu Paron Ngawi prasasat yen Cinandra yen kadalu kaya rahina saya hanalahi labet kataing sesudya ingkang minangka renggan
saya malih sarasat kelawan bebatur kang sedaya sarwa pekik wilis pita gegapit lir kuwung-kuwung hana wengi waning kembang kang jinembangan pineta saponto ponto petetaning sarwasari entepi mangapit tinata sapapan papaning gapura ngayun katelah regol tetunggulin aning madya nginggil jumurut sak cengkir gading gedene laju kewala tindakira lampahira kadherekaken sekar cepaka mulya sasrina inggih temanten kakung lumebet manjing wonten ing Wisma Agung